Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa yang ada di Indonesia dan yang ada di mancanegara. Pada hari ini hari Jumat tanggal berapa ini? 19 bulan Juni tahun 2020. Dalam rangka new normal, ada beberapa pasien dari berbagai daerah dengan matla yang berbeda-beda ya. Ini anak saya. Namanya siapa jenengnya lagi? Solika. Dewi. Dewi Fitriana. Bu saya nganu Putri Soleha. Tambah anak jadi Putri Soleha. Cek ndang payur. Umure berapa? 19. 29. Wis wayahe, wayahe, wayahe labi. Nek lara wayahe, wayahe, wayahe waras. Kumpulan sik ngono ya. Aku tak no. Sik. Suwi cek ngomong. Iki mung cek buka dimah. Wes jumlahe pira ning gone anakku Putri Solekah iki? Lah yo saiki. Saiki liyane mung tapi bangsane ora setan akeh. Kita ke kafe ya. Yo, sik tak omongane kancamu. Kan rumpuk. Jin ayu iki jelas iki. Iki bangsa ning putri. Ya lah tenan. Yo. Saya untuk kabeh, Bu. Dene cepake. Pengaman. Engko anakmu ndang waras. Iki gebas biasa kok dikira corona. Aku yang golek iki corona gak petok-petok. Komunitas rondo mempesona. Mulai rondo tuwek-tuwek. Ana sing diloro sing mempesona mbek iki tak gelem Pak Di. Demi mbek wong sing joko-joko. Sing ngene lho sing siti mewang. Selamat Bu ndang waras. Iya, alhamdulillah. Oh, bes. Kecepatan awakmu iki lho, Tri. Ngutrum kene. Wes tak dijakno iki bangsane jin ning gone anakku Putri Solekah. Rungokne ya. Siji tobat. Abekti marang Gusti Allah. Gak melok anakku Putri Solekah. Al-Fatihah. Jadi kalau bala-bala-bala macam itu ya kan apa ya. Dina syirat al-mustahil sholat. Ndok, ndok. Wejen wedok ayu rambutmu kok ayu dawa. Gelangmu kemericing. Ndo. Kalungmu kayak tumpuk-tumpuk kayak putih ratu, ceritane sampean jenengmu sapa? Sri Kandi. Sri Kandi. Wis rapi uga lho ngomongmu. Aku. Ya. Yo gak rapi aku. Ya lapo? Makane nek aku gak rapi ta iki yo gak oleh rapi. Lha iki jene kongkonan wong apa karepmu dhewe? Aku karepku dhewe. Masalah ya apa? Sak senengku. Tapi aku mau ning kene. Panas. Panas mergo salat karo ngekei senengane ngekei anak sing gak duwe pak karo mbok. Oh sedekah marang anak yatim piatu. Aku gak kuat tak ngono kuwi. Caki senengane ngono kuwi kene cah cilik-cilik ngono kuwi. Belum wis bukan dari KBM. Pasukan po. Kan metu. Ewakku. Metu kabeh ya. Oke. Okay. Dile pangapura mbok iki. Apa? Dile pangapura mbok iki to. Aku. Heeh. Dene apa? Lah kowe gak kuwi anake. Dosa ngono kuwi salaman, Bu. Lah. Di gila. Oh, mataku merem. Ma, aku njaluk sepuro nih. Aja mbok ganggune ya, aja mbok ganggu, wendang metu. Rungok sing watu, aja ganggu anakku ya. Ya. Arep apa? Tak nambah pi. Ya wes. Bismillahirrahmanirrahim. Niate sing ngedalatkan Putri Sri Kandi. Sak bolone kabeh sak tenten kabeh metu kabeh ben anakku Putri Solekah normal tersaning Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Iya, karena butuh ayat. Serahkan mustaqim kota latina nafsa alaihim. Bairil maktubi alaihim ala dhalin. Amin. Taitong pek betul ikut. Demite metu kabeh. Siji. Loro. Telu. Papat. Lima. Enam. Pitu. Wolu. Sanga. 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138,
anakku Putri Solehah Al-Fatihah. Ya kenang tuan ya nasdani bina sholat kita kita pada normal normalisasi jasa tipe manusia atau dok normal dok gitu normal kaya dining bocah umur wadon umur 17 tahun sweet 17 ya dok kabe yang ngono iki mbah dodone loro ya. Kita tengah bebek normal tentang api kabeh itu mulai kami ini perawan bukan tua lagi perawan setengah tua STB cocok mbak woro-woro bagi siapa saja yang masih berjaga yang perkasa silakan melamar anak. Atau yang keras CES! CES! Jelek, jelek, CES! Aku, CES! Ini Pak Mbok ini bapaknya kok ngerti CES! Atau CES! Ini berbahasa Inggris sih? Kalau tiga bukan kasar ya? Ini bahasa Inggris. Atau CES repot anak wedok ini kadisi siapa yang uang di anak kok perawan undang rabik dia kok harus dirabik no gak lep pelanangan terus buku-buku undang lep dikandangi terus ya pak ya demi itu saya perang. Aku sangat canggih. Ini besok naik gak larang, gak diangkat, gak diangkat, gak diangkat. Oh ya Gusti Allah ya. Edang-edang. Moga-moga undang cepet rabi dan duwe anak. Amin. Aneh besok ya senek lanang ya soleh wedok soleh. Orang sebi menaik kesaning Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nama amru idara tasana ya kula lahukum fayakun. Nama amru idara tasana ya kula lahukum fayakun. Bisa apa jenengnya ini? Atau penyakit kamu yang jasad yang metuwa kabeh yang enek sukmo sasaroh bintayangan kode metu diwi-diwi seko jasadnya Vicky yang sing ruwat kabeh sengkolo landoloroni anak ruwat dan lurun metuwa kabeh saiki wajib metu tes ini wajib metu, wajib metu patut nih patut. Tel. Tel, tel, tel. Patok. Patok. Sedot, sedot. Nah. Nah. Sedot. Nah. Nah. Bo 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 bo. Allah Allah. Lilan. Allah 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 Allah. Laran apa Bu? Karena apa? Sirah sering sakit. Dodone sesak. Dodone winyanane sesak. Proses siang kate slindian iku mboten sakit amukan. Ya ngono. Ya. Watok kang mriki niku. Watok yuk. Watok sebentar. Watok. Watok sebentar. Nah.
nyuwun bakal patekan jenengan nggih. Nggih ngejuraken penyekel kang wonten jasad Evi kita jodoh ini. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dengan total uripe dengan rambut
Dia wonten Sukertoni leloroni. Panjenengan jebul sedulur. Sak nidak. Dengan angkat datangnya panjenengan. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa itu betul ma fil angkus. Auto bu yo kasih bakum dia. Bayang lebih lima ya syah wa ibadik lima ya syah. Amanah Rasulullah bima unzila ilaihi mirabihi wa mu'minun. Ulama nabilahi wa malaikatihi wa mu'minun. Baru suri hilang nubat ibu kainah hati Rasulullah. Bapol usamina wa tonal sholah tarokhana wa ilaihi. La yukalifullahu nafsan illa usaha la makasabat wa alaiha makasabat Rabbana la tu'akhidna in nasina ta'ana Rabbana wa la tu'akhidna alaina sholka mahamata wa la latina min rasulullah Rabbana wa la tu'akhidna ma la taqata nabi Rabbana wa Rabbana wa samanta maulana fansuna ala qawmin kafirin Alhamdulillah. Bu, kok banyak juga jagung? Lawi teri. Wis mitok njaluk. Nggih, nggih. Wis. Dene ati. Nebus sengkalane Dewi Salikah. Brokwane sego jagung sambel teri lawi ingkang pitik Jawa. Jagune rupane abang. Mongko lara sengkone ilang kabeh trep. Lap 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 langsung hilang. Langsung hilang. Dan lebih dibutuhkan. Kalau bagi Mbak Dewi, kemudian anak loro Kisitok Putri Solika, Dewi Solika, dan oleh buju sing istimewa kersane Gusti Allah. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Innaka antas samiul alim. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.